dadi anteping ati nganti kapan wong bakal tak enteni aku wis kebacut tresno ya mung sliramu sing katon ana mata yen bengi ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane wong rasa kangen pengin weruh dheweke apa bisa aku nyanding sliramu wong ayu kang dadi bebujanku tulung ana rasa kangen atiku nganggo manis esem kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu wis dalam ngambani kang tak suwun rino wengi dadi tamba kangene ati iki wis dadi anteping ati nganti kapan wong bakal tak enteni aku wis kebacut tresno ya mung sliramu sing katon ana mata yen bengi ra bisa turu pikiranku kok kaya ngene rasane wong rasa kangen pengin weruh dheweke apa bisa aku nyanding sliramu wong ayu kang dadi bebujanku tulung ana rasa kangen atiku nganggo manis esem kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu wis gelem nambani lan tak suwun dina wengi dadi tamba kangene ati iki terima kasih. Terima kasih. Gak ditambahi ta? Jan sinden Gak tambah sawerane ta? monggo Ngantri joget ya.